Triwarga Tunggal. Triwarga Tunggal. Memang untuk Anda. Sajose. Hoya. Hoya. Tambah sidik Mas. Iya. Oh. Heeh. Hoya. Iya, iya, iya. Ayo. Jut. Gendis. Rinda. Hoya. Ayo. Sut. Yuk. Iya. Iya.
Oh ya, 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 ya. Oh, hu, hui, hu, ya, oh, selalu, oh ya, hui, hu, ayo, ayo, hu, ya, oh ya, ya, yuk, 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 yuk. Ya, ya, ayo. Yuk, yuk, yuk. Rinda, Rinda. Yuk. Lucy.
bingung aku apa kudu tolongan sing tak suwun sowan Bengkulu.
kepang tari putri si kuda kepang bikin hati suka dadanya. Yuk, seneng.
Jemu mata memandang hati goncang pikiran melayang tapi jangan mata keranjang nanti akibat ditempel orang. Iya yuk yuk. Yuk. Sampun dadi. Wes. Nggih. Ya ya Bang. Sampun dereng. Oh. Nggih. Monggo. Nggih. Katresnan sejati. Katresnan sejati, nggih. Ya tante ini Bang aja semua. Sing kae lho Mbak tak masuk ya.
Sik lho, janji. Aset ning Korea wingi lho. Suk triwarga tunggal. Sinambi Amriksani Triwarga Tunggal kok pilih kanca-kanca dulur-dulur yang berani joget di sini di hari ini Wedang Uwuh memberikan suatu door prize. Siapa yang mau joget bersama penari-penari Triwarga Tunggal, monggo silahkan ke sini. Door prize-nya Wedang Uwuh, monggo sepeda mari. Ingkang kasedu monggo joget bersama penari-penari Triwarga Tunggal. Ada door prize-nya, monggo.
suci mangki ora hayu jajajaja Sampun kata Iki sampun sampun jadi Mbak sampun. Nggih, Tata. apa to mau ki jenenge, Mbak? Apa? Apa kuwi mau? Katresnan Katresnan sejati jarene. Ini. padha sing wingane Korea ya Pak Bu. Sik pinginane kae to. Iya. Kok aku ora dijak to ning Korea kapan nih? Wah lah, wingi Sita kepayon dhewe. Aku iki ning Hong Kong Oh, ning soalnya. Hongkong. Ngerti ya wingi ketemu ning Jepang. Iya. Apa lagi Mas? Semoga. Heeh. Megat Katresnan tresno. Putus sejati cinta. terus megat tresno. Mas, zaman saiki sih. Ya ampun, isih putus cinta. Heeh. Iki lho. Sapa? Saderengipun dipun lajengaken menika wonten pengumuman Mbak Sita. Anjing apa, Mbak Tata? Dipun Mbak Tata. Mbak pilih penonton ingkang wonten yang berani maju Nggih. nyanyi nari bareng penari menika wonten door prize berupa wedang uwo. Nah iki sadene ditambahi duit 50 saka tuan rumah. Oh. Hek ya. Lah kok ora aku wae to Mas? Lah aku ket mau wis joget lho, Mbak. Yuk joget nih. Lah iki. Hek ya. Ya. Loh. Ora apa-apa. Injil lah. Hai. Oke. Ya. Yuk maju ke depan, namanya siapa, Dek? Namanya siapa? Dek Dela, rumahnya mana? Panjatan 5. Wow, luar biasa. Saka Panjatan. Waduh lho Mbak iki, Oh, Mbak. dan- Heeh. Sama namanya. Iya. Ada bingkisan dari teman-teman Triwarga Tunggal dan juga ada door prize dari tuan rumah tapi syaratnya joget bareng Joget. penari. Oke. Mau enggak? Mau? Joget sikik bar kuwi engko bonuse. Iya, langsung lagunya apa? Kowe iki wis oke banget loh. Heeh, Segara Madu. Segara Madu. Zek. Ini yang satu dibawa dulu door prize-nya. Nanti uangnya dari tuan rumah setelah kita joget bareng, oke? Iya, langsung dikasih. Setunggal bakal setunggal semua gocok. Aku lo gelem loh Mas tadi. Halo Mas. Tadi tukang door prize gelem Oh, loh. oh. Iya. Ayo. Terima kasih. Asik goyang dong. Mbak Dela. Mbak Dela. Rinda. Beni sepi sonyor beri kebayangmu tansah berbeda Nataku marang sliramu ingin lawan soryane esokmu Sulimu kata ibu yen kaki iksari no iksadan Matur suwun kulir tertopi Prabuyung tresno tumong ingkani Goyang. Sampai bawah. Ya. Kambang ini
bareng Triwarga Tunggal. Memang untuk kan dia. Enak loh Mas. Ayo Dek. Ayo Mas. Mbak Dela. Joget Mbak. Ayo. Ho, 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 ho. Sunyi sepi, sonor wayangku tansah rukit kok ini roh. Ya ya. Sekali lagi. Rasa tresno bukan siramu Citro kayunan sekarang sekolah Terima kasih Mbak Dela. Sukses selalu. Yo. Oh oh, oh oh, oh oh. Oi. Oh ya. Ayo, ayo. Kondur, kondur. Mari kawan kita bergembira, bergembira penuh sukacita bersama Triwarga Tunggal cantilan saking dusun kidulan. P pak pak P, P pak pak P, P pak pak P. Oh ya, yo. Yo, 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 yo. Rinda, Rinda. Zao, zao. Ya oh. Jarum jarum wong manis dikasih jarum. Jarum jarum wong manis dikasih jarum. Jarum manis wong manis tandanya sayang. Minta cium bang manis dikasih cium. Dikasih cium. Minta cium bang manis dikasih cium. Cium di pipi wong manis mana rumahnya.
anaknya Mbak Mingun. Pertama Mbak Mingun Pawang. Iya. Monggo Pak Timbul. Alon-alon. Sitora Mas Juni. Lagunya. Lagune Sitora. Iki Derek. saking senengnya Pak Mingun dadi yo. Ayo nak ra seneng aku gawe. Alon-alon dinyanyikan. Iki bibite Mbak Mingun Triwarga Tunggal Pawang iki. Ketake wong padha lunga yo ketake yang mampu ya. Nggih, monggo ya Nek Mas. didadekke Pawang. Ya bel. Iya, dikasih lagu ya.
Ayo cong, ayo cong, ayo cong. Oh iya. Oh iya. Yuk. Oh iya. Yuk. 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 Moga bah. Yuk. Selamat. Ibu ingkang kagungan dalem monggo kasuwun tidak mriki. Monggo. Ibu tuan rumah. TBT. Monggo ingkang dalem monggo. Yuk. Yuk.
pinggir kali sing ngerti Allah sing ngerti pangapura kalung kali jalane ngerapi sokote bakal kono dilane gantung kapane sing ora oleh anak itu wis mati tembung Iter mengarep-arep terus diangkat bener iyo ya iyo Suti habiskan sembuh gadis Iyo. Ayo gula. Oh yes. Yo. Konter. Ayo yuk. Tangga. Mas Bedol. Layung dilayung sekar melayung. Sekar melayung. Layung dilayung sekar melayung. Sana sini di sama saja. Layung dilayung sekar melayung. Layung dilayung sekar melayung. Sana sini di sama saja. Sama saja. Tresnawati digawe wuyung. Digawe wuyung. Tresnawati digawe wuyung. Wuyung nalendra satrio ing Madukara.
Gegono sumunar jaya kartika Jaya Martika Gegono sumunar jaya kartika Jaya Martika Lamun dira kumati sing pangabaskara Yuk Boya Ayo Bin Kader Selamat Iya Oh Iya Yo ya Hoya Oyo Iya Lepas Yo ya Iya. Tambah nih. Dibantu. Ayo Pak Cip. Selamat. Iya. Hoya. Yo. Yuk dibantu. Ayo Bu, dibantu Bu.
Yo. Hoya. Ya. Hoya. Karyo, kondur, yo yas. Go. Wes. Ayo Bin. Ayo Mas Jojo. Paripurna pasugatan sakit-sakilan wiwit purwa madya lan pusaka monggo sami janji ngaluri kabudayan seni tradisi pilih wonten lembar Suposito kula warga nyuwun pangasopo. Sagung bersani mekaten anggen kula saspangipun tumatan panjenengan sami. Kula awit keluarga ageng paguyuban sani kuda lumpit Tri Warga Tunggal ingkang mijil saking dusun Kidulang Salamrejo Sentolo Kulon Progo Ngayodya Kato Hadiningrat. Ing pepilih anggen kula saspangipun tumatan panjenengan sami saking Purwa Madya lan Wasana. Kula sak kanca nyuwun gunging samudra pangaksami. Rahayu ingkang sami pinanggih. Akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.